Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu guru ingkang dahat kumanten lan rencang-rencang ingkang kawula tresnani. Langkung rumiyin sumangga sesarengan nujuaken puji syukur wonten ngasanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Ingkang sampun paring rahmat lan hidayah saengga kita saged makempal ing mriki. Ing dinten punika kawula badhe ngaturaken seserah babakan jagi lingkungan sekolah. Rencang-rencang mengertoso yen lingkungan punika papan gesang kagem sedaya titah gesang. Mila saking punika kita kedah jagi lestari lingkungan kita sapados kita saged gesang kanthi tentrem. Salah satunggalipun cara jagi lestari lingkungan inggih punika karesikan. Jagi karesikan lingkungan saged diwiwiti saking perkawis-kawis ingkang alit, ananging katinggal aurat sangat dipunlampahi. Umpamanipun bocah umpamanipun sak punika kesadaran kagem jagi karesikan ing lingkungan kita minangka murid taksih kirang sanget. Dipuntinggali saking lingkungan sekolah kita ingkang taksih wonten runtah-runtah ingkang sumebar. Duka punika runtah plastik daharan lan plastik unjukan utawi kertas kemongko panggenan runtah ingkang dipun cawisaken sekolah sampun nyekapi. Ing saben-saben pojok sekolah wonten panggenan runtah, nanging boten wonten panggenanipun saking kita kangge budal runtah wonten panggenanipun minangka wujud njagi karesikan lingkungan sekolah kita. Kejawi mbucal runtah ing panggenanipun kita ugi saged ngelampahi piket kelas minangka lelakun njagi karesikan. Mekaten sesorah li ingkang saged kawula haturaken nyuwun pangapunten menawi wonten klenta-klentunipun antur kawula. Saking kawigatosanipun kawula ngaturaken matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.